wabarakatuh. Lillahi ta'ala li syafa'ati rasulillah wa li karamati awliyillah wa nawasam sumayla hadirin ma'rifat kita bagasan dan belajar ucapil masyayihina wa liman akul alaina sya'ulillah lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin amma ba'du. Teman-teman jamaah Ustaz Salat Tarawih ingkang tansah kula hormati, sepida kula panjenengan ngraosaken puji syukur dhateng Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun maringi panjenengan berlimpah dalam rahmat sehingga ngantos sedaya punika kula panjenenganipun maringi kesehatan kuasa saged nglampahi ngamal ibadah ing salebetipun bulan Ramadan kanthi boten mawi alangan sedaya. Para bapak, para guru, sampai berkaitan syawal berganti. Alhamdulillah, patut kula syukuri dalu punika sampun lebet dinten kaping 7 wonten ing bulan Ramadan. Muga sakala punika kula sareng-sareng kula panjenengan sami ningkataken ngamal ibadah kula kita dhateng Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi kemawon ibadah kula panjenengan salebetipun Ramadan tansah dipuntampi dening Gusti Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Madan para bapak kula tansah kula hormati, sekedhik ngawas dalu punika kula panjenengan ing saniki badhe bahas babagan birrul walidain. Wonten ing salebetipun basa niki sedanten ngamal ibadah kula panjenengan mesti dipun tamani dipun kata-katai di estu-estu ketenangan ananging ampun supe kewajiban kula panjenengan birrul walidain utawi bagusi dhateng tiyang sepah. Wonten setunggalipun hadis ingkang diriwayatkan dhateng Imam Bukhari, man birrul walidayhi tubara. Sak bejar-bejane wong, sak bejar-bejane tiyang punika wong sing gelem gawe bagus, wong sing gelem bagusi dhateng tiyang sepah. Wa zallallahu fi umrihi, lan janjine Gusti Allah bakal nambahi umur dhateng tiyang kala. Lah kepriye carane birrul walidain? Ugi sing mriki mangke diputerangaken enten tata carane salat birrul walidain. Imam Malik ketika wonten suwijine wekdal bainama nahnu julusun inda Rasulullahi, wonten sijine wekdal wonten suwijine wektu nalika sahabat lagi munggahan nalika jagongan kaliyan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dos pundi kula badhe bagusi tiyang sepah, kados pundi kula ngenteni kaliyan tiyang sepah ananging tiyang sepah kula sampun boten wonten. Kala Kanjeng Nabi na'am sholatu alaihi wal istighfaru alaihi. Dawuhe Kanjeng Nabi sinaosa tiyang sepah kula panjenengan sampun boten wonten, sampun ngruwihi kula panjenengan tasih saged bagusi kaliyan sepah kanthi mami ndongaake alaihi kanthi ndongaake tiyang sepah ugi jalukake ngapura dhateng tiyang sepah iki. Dadi di samping kewajibane kula panjenengan ndongaake anak putu, ndongaake putra wayah, ning nggih kedah ndongaake kaliyan tiyang sepah. Enten niku nalika jenengan sasampune bar salat dipun kirim hadiah Fatihah.
Kinten-kinten jenengan sok ngirim hadiah Fatihah damel yang sepah boten. Nah, niku kedah dilagunake, kedah dilestarake kados ngoten niku. Mergane nggih niku salah setunggal dawuh Kanjeng Nabi, awake dhewe iso benteni kaliyan tiyang sepah niku mawi ndongake nalika tiyang sepah punika sampun boten wonten. Lah sing ingkang nomor kalih punika nerusake janjine tiyang sepah. Dan tiyang sepah nalika tasih gesang niku anggadhahi cara kasarane jaman saniki wasiat napa dhateng jenengan niku ugi kedah dipun lampahi. Ugi iqrar sadiqah mulyakake kanca-kancane tiyang sepah, kanca-kanca raket, kanca-kanca ngaji niku dipun mulyakake. Nah sing terakhir wasilaturahmi alladzi la yusoli ila iman. Nepung sanak raket sing kumpul biasa dipun tepung kaliyan tiyang sepah dan ampun ngantos paseduluran, ampun ngantos sanak-sanake tiyang sepah niku pedhot ting jenengan. Nah niki ugi niki dipun ngendikake Kanjeng Nabi saluwih bagus-baguse penggaweane tiyang niki sing dimaksud niku anak. Punika nepung utawi nglaksanakake dedemenane tiyang sepah sing disenengi tiyang sepah ki napa iku ditepung dilaksanakake nalika sasampunipun tiyang sepah niku boten wonten. Contone tiyang sepah niku remen ngaos, niku remen ngaos esuk ben minggu utawa ngaos ben malam Senin niku jenengan minangka putra wayang niku dipun terusake. Niku sak sasaine penggawean. Ngoten. Nah, mriki ugi dipun ngendikake bab tabiin sebagian sahabat. Nah, man da'a li abaihi fi kulli yawmi khamsin marratin ada aqqahuma. Sinten tiyang sing niku ndongakake marang tiyang sepah kalih sedina niku ping gangsal ambalan ya ada hakkuhuma tiyang kula sampun nekani hake tiyang sepah niku berarti cara kasarane bar salat niku kedah ndongakake tiyang sepah. Nek nalika tiyang sepah niku tasih gesang nggih didongakake sehat bagas waras selamat dunia akhirat berkah barokah enteng anggenipun ibadah ugi rukun tekan turunipun. Nek menawi tiyang sepahipun boten wonten sing mesti dipun kandhang-kandhangake jalur warna pura. Lah niku mergane dawuh Gusti Allah in askuri wa wa'idha entene panjenengan kula dhateng tiyang sepah punika bentuk wujud syukure panjenengan kaliyan tiyang sepah. Nah iki lho wujud syukure panjenengan kaliyan tiyang sepah punika diwujudake kanthi ndongaake. Lah wonten setunggal teng mriki nggih enten sing diarani salat birrul walidain. Nek jenengan anggadhahi wekdal, anggadhahi kesadaran salat birrul walidain ugi salat barus tiyang sepah sing dilampahi setiap badha maghrib wonten ing malam Kemis bar maghrib dugi isya antawisipun wekdal niku salat birrul walidain usolli sunatan birrul walidain rakaataini lillahi ta'ala. Kalaipun namung kalih rakaat ning abote setengah mati. Organe kula derek nate nglampahi. Nah iku sasampunipun rakaat pertama maos ayat kursi ping gangsal, al-falaq ping gangsal, ugi anas ping gangsal.
niku rakaat sepindhah ugi rakaat kaping kalih sami waosane ayat kursi kaping gangsal al-falaq kaping gangsal an-nas kaping gangsal. Nah niku rong rakaat tok. Lah sak sampun salam niku selajeng istighfar ping gangsal welas ugi mau sholawat ping gangsal welas. Niku carane salat birrul walidain. Nek menawi jenengan gadah modal, gadah kesadaran, lan niku dilampahi. Niku salat baru sekalian yang sepah. Nggih, dohire ayat dhewe ngladeni yang sepah damel tunjungan ngewangi ning batine halaqah kula panjenengan kaliyan yang sepah nggih tetep kedher disambut mawi donga mawi salat. Lah dadi antarané dohir kali batin niku lampah. Jenengan ngladeni yang sepah kados napa boten dongaake sami kemawon. Jenengan doaake kados nomor yang sepah bengi bersolat ning kok boten ngladeni doane boten apa sami kemawon. Ngoten. Dadi kali-kali iki kedah melampah. Ngoten. Adewe bersolat minangka doaake tiyang sepah kali ning adewe ampun supi bendalu niku tangi salat rakaat minangka doaake putra wayah. Nggih kados mekaten niku urip niku. Ae dhewe nggih duwe yang sepah, ae dhewe duwe putra wayah. Kalih-kalih niki nggih duduhake dongane kula panjenengan sedanten. Mlane niku dibagi-bagi. Nggih nek tiyang sepah ibaratnya dongake ini bar salat gangsal dan insyaallah tuwa enteng. Nggih, kula wis lima modal saat disocok niku kathah sing mlampah. Menawi dongaake niku boten awrat, boten kanggotan. Ning nek dongaake kalian putra wayah sing wektu bengi dadak kudu tangi salat rakaat tahajud. Minangka dongaake putra wayah saestu putih. Nah niku mula niku ae dhewe niku posisine ya wektu ning ya anak kudu dongaake wong tuwa kudu dongaake anak. Nah niku mergane arba'atu wajadun narihul jannati perkara papat sing ora bakal den tempu utawa perkara papat sing ora marake nemu ambune surga. Teng mriku ambune surga niku saged diambu saka 500 tahun. 500 tahun itu pun ngambu-ngambu di surga kecoba wong papat. Setunggal al-bahilu, setunggal wong sing pedhit. Bedakake antawisipun pedhit kaliyan irit jenengan mesti langkung mangertosi. Ingkang nomor kalih wal mana wong sing undang-undang seneng nyeritake jasa-jasane liya. Wong boten minum khamri wong sing nglanggengake ngombe arak seneng mendem ketigane niku boten saged ngambu-ambune surga. Padahal ambune surga iku sediambu saka jarak 500 tahun. Lah sing nomor sekarang aku liwalidain anak sing wani marang wong tuwa. Anak sing wani marang kalih utawa sing anak sing durhakane boten saged ngambu-ambune surga naudzubillah min dzalik. Ampun antos kula panjenengan kados mekaten ugi anggadhahi putra kados mekaten. Mesti cita-citane kekarepane kepinginane tiyang sepah ya sempetene kaliyan yang sepah anggadhahi putra ingkang saleh sholihah. Lah niku ya Rasulullah man ahaqqa bi husni sholati dawuh Kanjeng Nabi ya Rasulullah sinten tiyang ingkang luwih ngaki kelawan dawuh bagus damel ngancani ingsun kala Kanjeng Nabi umuka. Dadi tiyang sepah niku ingkang langkung dipun dinginake menika ibunipun. Kala sapa cucu paman kala umuka
Kala sinten rajul sumaman kula bermuka ngantos kaping 3 Kanjeng Nabi dawuh sing kedah dipun dinginake punika tiyang sepah ingkang estri sing ibu mangkane enten makalah al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga iki wonten ing telapak sikile ibu. Nah, saya sing diarani surga ing telapak sikile ibu iki kados pundi? Jadi sing diarani surga wonten ing telapak sikile ibu punika tipake ibu, tapak tilase ibu. Iku kerawanane ibu niku dos pundi, sing dilampahi ibu niku dos pundi. Nah niku Sulmaman kola abuka tumuli nembe bapak. Iki dadi nggih enten derajat enten tingkat-tingkatane kaliyan yang sepah mergane nggih ibu sing gendong sangang sasi rama rene ingkang lahirake kula panjenengan. Nah niku sing didinginake niku kedah ibune li. Nah terus ida mau abdul iwalidayhi nalikane wonten tiyang kok ninggal donga kalian tiyang sepahe fa innahu yanqati'an ku iso marakake pegote rezekine kula panjenengan. Mula nek delalah kok rezekine golek maisah kok nembe angel iku perlu dikoreksi. Apa kula panjenengan iku ge lalekake tiyang sepah. Laliake tiyang sepah. Iku kulo ayu ta'ala mayyasha dari mati. Teng mriki saking Imam Tabrani kang terakhir dikaki kabeh dosa sedangkan kalepatan iku bakal diakhirake kalian Gusti Allah. Tekan sok kapan wektune nggih sak kersane pangeran minha ila yaumil qiyamati mbok kuwi tekan sok dina kiamat iku bakal nampa tantrapan illa uqul walidaini kejaba anak sing wani marang wong tuwa. Dadi sakabehane dosa iku boten langsung diganjar. Contohnya enten tiyang ngombe arak, enten tiyang mendem niku boten kok langsung diganjar kalian pangeran boten. Sak kersane pangeran niku ajeng ganjar kapan? Mbok esuk dinten kiamat utawa sakwise situ niku sak kersane pangeran. Ananging fa inna Allaha yas'alu sahibi hayatin dunya qabla mati. Ananging menawi kok anak sing wani marang wong tuwa fa inna Allaha yas'alu dike sinten Allah ing tatrapan bakal langsung natrapi kalian anak sing wani kalian tiyang sepah oleh Allah nalika tasih gesang ing alam donya saderenge mati. Mulane nalikane maling kundang dikutuk kalian kene langsung dadi manusa iki kok bener. Lah iku buktine. Makane kalian tiang sepah niku ampun ngantos wektu ugi tiang sepah estri niku nggih kedah sing ngantos-antos nalika ngendika anyar-anyarene. Dosa sing paling mandi iku dosa alae wong wadon marang anake. Iku langsung mustajab. Nggih. Niku tempo-tempo mergane nggih kadang niku kesel anake delalah rada nek ngendika sasane ampun ngantos. Lah niku birrul walidaini monggo kita ngapusi kalian yang sepah wonten ing sakuberi saestu kula yakin hak tiang sepah wonten ing kula ingkang kula punika ngibadah dipun teman-teman di sholat kula ganjaran sakabehipun dipun lengkapi dipun kumpleti kalian gawe bagus kalian tiang sepah diapi-api didongakake. Nah
Kirane cekap semanten saking kula kathah kula panjenenganipun saestu pun agung pangapunten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.